Aku tak nerobos ae nang mburi lur. Iki wis siap setat iki. Wei yo sing nonton. Ngene lagi lur, lumayan iki lengkap. Ono telo sing sitok iki. Tol bubu, Pak. Tol bubu. Tol bubu kacang sireng. Lah, kok nang iku kendaraan jeneng kok bedol bubu aku. Tol bubu. Kita dulu. Monggo nggak subscribe. Iki lur, olehku mau sampai sakmene dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Kanggo dulur-dulur muslim muga-muga posone iso tutuk sewulan lur ya. Muga-muga posone berkah. Ki aku nang nggone wilayah Desa Mbulusari lur. Jalan arah nenggone bandara, jalan alternatif. Dina iki bakal takjak ngabuburit kaya apa nenggone sekitaran bandara lur. Ngarep kuwi ana bangunan sing kanan jalan iku Dinas Pendidikan Kabupaten Kediri, dene kiri jalan iku SMP Negeri 3 Grogol. Dulur-dulur bakal takjak lurus wae, mengko tembus Bedrek lur, wilayah Desa Grogol, Kecamatan Grogol. Yen iki masuk wilayah Kecamatan Tarokan lur. Adohan kae kanan perumahan bandara. Terus lho kok rame iki ana apa iki ya? Nanging ketoke dudu pasar takjil lur, soalnya bakule sithik iki. Yen pasar takjil mesti ana kuwi nang nggone Sembak Jalan Jawa. Engko terakhir ngabuburit nang Jalan Jawa Sembak Grogol. Kok penasaran aku. Diturut wae iki ana apa kaya ruwame banget ngarep lur. Iya lah kok ruwame to lur, terus ngiwonengen bocah nom-noman nggawa motor apa balapan iki. Wah. Oh iya. Wis tak metu saka arena iki lur aku. Poso-poso balapan. Ra genah bocah-bocah iki. Tapi yo kreatif iso gawe tontonan dhewe, cuma gak ngerti ngene iki bener apa salah iki. Iso iki. Aku tak nerobos ae nang mburi lur. Iki wis siap setat iki. Wei yo sing nonton. Ngene iki poso kabeh ora kene iki. Iki aku wis bebas dari kerumunan. Lah iki engko tembus jalan lingkar bandara utawa road diversion lur. Diluk maneh wilayah Desa Mbulusari, Kecamatan Tarokan, Kabupaten Kediri lur. Lah tenan tembus bandara cuma ki oleh walike lur, soale pintu gerbange seberang kono mubeng. Ki yen nganan arah Mas tetep Mbulusari, yen ngiri dalan ki arah Dusun Bedrek, Desa Grogol, Kecamatan Grogol, Kabupaten Kediri.
Iki lur, kondisi Dusun Bedrek, Desa Grogol, Kecamatan Grogol, Kabupaten Kediri. Lah ngarep iki jalan raya Jawa sing tak omongke yen nganan arah Jatirejo, Tiron uga arah bandara, ki awake dhewe arah Pasar Ngringging lur. Sing tak omongne ana pasar takjil rame, tapi ketok kok rame tril-trilan mang. Ya dideloke kaya apa ramene. Kanggo dulur-dulur sing ado saka Kediri, aku wis ngerti beberapa tahun yen nang kene iki wayah poso Ramadan niku sore menjelang berbuka mulai jam 2:30 iki bakul-bakul rame lur. Mergo dalane gak begitu ombo, jane iso ombo kanggo jalan desa. Ning mergo bakule akeh ngiwonengen dadi ruwet, yaiku jalan Jawa Sembak mulai merapat lur. Desa Grogol, Kecamatan Grogol, Kabupaten Kediri lur. Mendekati lampu merah pertigaan Pasar Ngringging saya rame. Ya iki wis mulai merambat lur mlakune montor mergo dua arah. Dalane cilik tapi iki wis gedhi asline. Ana 3 meter kok. Sabar. Waktu buka kurang sekitar setengah jam lur. Ki jam 4:30. Kok 5:30? 5:30 kurang titik. Ayo. Kaya umume pasar takjil didominasi karo bakul es lan jajanan-jajanan termasuk lawuh-lawuh. Tapi sing akeh es lur. Aku nyawang-nyawang gorengan lur apa godhog-godhogan, bodhok-bodhok ngono kuwi lho lek ana. Tapi ketoke bakul panganan saiki pedagang kaki lima mulai bergeser melayani konsumen generasi milenial dan generasi Z. Generasi oldies rodok disisihkan. Yo dari saka kasarane ya saka 10 bakul sing bakul tradisional kuwi paling siji. Yo koyok ngene iki lur. Rung nyawang wis sakmono dawane bakul sing dodol gorengan utawa bothok-bothok pepes ngono kuwi. Ki aku nyawang bakul gorengan lur. Tak parkir kene wae motorku. Lah iki lur, lumayan iki lengkap ana telo godhoge barang e. Kuwi lamuk sak sitok apa iki sing sitok iki? Pentol bubu, Pak. Pentol bubu. Pentol bubu kacang sireng. Lah, kok gitu kenaan jeneng kok pentol bubu aku. Pentol bubu. Kita kasih dele lagi. Apa iki? Oh anu pentol pedes. Rambat, Pak. Telo rambat godhog. Godhog Piro sakmene? 5.000 mawon. Lek eceran. Ajaran diangsal pinten tugase 2.000 3.000. Oh, nggih, 2.000 niki. Gedange pintenan, Mas? Gedang. Karo ndek ini yo. Mas, Gedangnya sewon. 1.000. Iki loro. Iki apa Mas iki? Tempe. Kabeh padha regane. 1.000-an kabeh. Tempe mbose siji. Terus
Ote-ote siji. Yes. Pinten? Iya 6.000 untuk sak kresek lur. Gun. Iki lur 6.000 untuk sak kresek. Iki video arep tak akhiri lur. Kaelingne kanggo dulur-dulur sing durung subscribe, monggo nggak subscribe. Iki lur olehku mau sampai sakmene dhisik. Wassalam.